Dur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap batal jamur aja tutang batu kowe. Awak iki lho. Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma, ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kali 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurang panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketontol aku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng iki. Oh. Tak uyuane ya, aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono aja mak klupuk-klupuk. Mumpung iki pesing banget kok wis men ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho. Luputmu apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen uyuhi. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang barang, ora nggo perang barang. Iki akeh sing meri lho truk ngene iki. Heeh. Nek dadi tonton kanca-kanca dalange men ngono kok